Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ro. Woi, wow, wow, wow. Lah sandang aku ndi? Nganti iki sandang aku. Yo. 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 Jadi nyapa tokin bengok-bengok iki? Sandang aku ilang lho, Yo. Nyale sandangan kok ngawur nek dirubung semut piye ngene iki? Ya. Makane to, nek adus sandangan digowo. Suwen ya, Yo. Ngol, tongol. Bocah iki mau nyandi lah, peduse ben urung dipakan kok ora enek. Ngol? Ya wis lah, tak golekane ae. Ki engko terus piye lho, Mbah? Awake dhewe wis turu ning kene. Kok urung ngipi nyekel gondes? Kecekel piye lho, Ngol? Urung sampe ngipi wis digugah bocah kuwi mau. Kesuwen ki engko. Wis gane duite. Beh, kowe iki kok panggah rumput ta, Ngol? Terus aku disetel ngene kok. Aku kan wis omong to, Ngol. Gondes kudu kecekel dhisik. Nek wis kecekel nomor tembus geden. Nek wis nembus, duitmu wedhus tak ijoli dobel. Halah, aku ora pati yakin, Mbah. Lah iya kuwi lho, Ngol. Kowe kudu yakin, madhep mantep ben kasil. Wes Mbah, rasa kakan cangkem. Saiki aku kudu piye? Aku ki lho butuh duit. Iya, Ngol. Ayo saiki turu dhisik ben tangi iso nyekel gondes. Lah engko nek gondes wis nganggo kathok piye? Lah kowe kuwi genti kok kan cangkem lho, Ngol. Mulane saiki ayo turun neh. Gondes selama ayo adoh. Oke. Lan bayi, jeng get-getein. Kowe kan nyandi tak golek ya ora enek. Aku wis maem lawuh jangan dek embet lah, Yo. Sak karepmu arep mangan jangan dek emben, jangan dek ingi aku ra tekok. Kowe mau ngelayap nyandi tak golek kok ora enek. Aku orang layat lho, Yo. Pengerenek wong mati lho. Ih! Kowe mau paramu nyandi tak golek kok ora enek. Oh alah, Yo. Wong aku wis ikat peteng lho wis kok keneng pasar. Mosok lali. Lah iki lho, Yo, sayure. Ya wis, ndang mlebu kono sayure, ki golekno tongol. Kon mlebu malah metu. Ben mlebu metu lho, Yo. Lambemu kuwi. Mumpung tongol sik turu, digawe ngalih. Ya wis, In. Ndang golekno tongol kono. Iya, Yo. Nah, tenan toh. Mas Tongol ki ngawur lho nek turu.
Ngene iki nek kangenan piye lho? Mas Tongol, Mas Tongol. Kowe iki jane ora pati ganteng. Tapi aku kok seneng. Nyawang raimu lho. Aku rasanya gur pengen turun ning sandingmu. Tunggu. Iya. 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 Masa? Ora lho Mas, ora iku. Dasar ae kan turut kene. Wes, katemu ilang neh. Iki nyawlokin renein. Aku mau dikongkon nyudena lho Mas Ngol, kon golek kowe. Alah, bagi ngisin aku tok in. Mas Tongol ki tega lho. Bikin kok kene. Alah, aku males budal kerja ngene bos e. Trauma karo Iin diingi. Iin barang ki aneh-aneh. Drak turun sandingku. Untung ora enek wong liwat. Lah nek wong liwat mah aku ora dikira lelaki murahan. Aku seneng karo Iin ki apa to? Ben supaya disayang bosku. Tapi apa Iin ki tek bacet. Turu senengane ndusel. Raine iki lho. Untung gur tak tanami kayu. Biasanya lho tak rezeki sisan. Iki engko tongol engko ora tak goleki ora mangkat iki engko. Dino iki aku males kerja. Mesti cedok Iin. Salah Iin sayang malah yayaan. Lho, kon kerja malah janggol ning kene. Wedhus wae golekne rambanan malah janggol ning kene. Niat kerja apa ora? Males aku, Bos. Oh, ngono. Kowe saiki males kerja melu aku. Ya wis, esuk rasa budal pisan. Sok mben wis arep bodo, ora sah ngarep-ngarep THR. Karo gajimu sing 3 sasi rasah mbok tekoni. Sik to, Bos. Iki nemen lho Bos ngancem. Maksudku kira males kerja. Tapi malas ketemu Iin. Aku ora ngurus Ngol, ketemu karo Iin, arep keplak-keplakan karo Iin, aku ora ngurus. Sing penting wayahe megawe ya megawe. Ya toh. Kowe nek isik pengen kerja melu aku Ngol, saiki nyang sawah kidul kono. Iki mau sawah kidul kono enek wong panen pari, ewang ngono ngusuni gabahe. Oke. Tapi aku langsung rono Bos ya, ora sampe rumah. Sak karepmu. Lah tapi terus dusun ya apa, Bos? Yo njipuk gerobak apa angkong nang omah kono. Peh, panggah nang omah nang engko Bos. Lah nyapa ora diciwani mobil lagi ngusung gabahe. Eman-eman duitku tak nggo nyewa mobil, wong enek kowe kok ndak nyewa mobil barang. Oke. Tapi aku tak nyirah angkonge wong ya, Bos ya. Ben ora mampir ngomah. Sak karepmu. Ya ngene iki lho kayak kerja melu wong ki. Apa maneh bose kaya kuwi mau. Arep piye-piye ya kudu manut. Kowe sing isih kerja melu wong, kemelelet karo kancamu. Eling. Sak resik-resik sandangamu iso dianggap reget nang ngarepe bosmu. Kanggo kowe sing mandiri, aku bocahmu.